eng awang-awang hanglangut bebasan tanpa tanggapan aku dijak ya Bang ya. Iki aku usul kesempatan ning karek Pak Camat durung nanggap iki kene. Nah aku nanggap ya gah nanggap kuwi. Lah kok niki kok mboten kersa? Heeh, luwih HP aku kok. Masa Pak Camat ora nyawer? Tenang ae, Nang. Terus kira. Terus langgamipun, Pak. Sripat sripit lembehane merakasipe iki dheke sapa gandes lu galos wiragane hangklap lambi sedot singsen basos hangat ibu sono kowe karo sapa dasar ayu makseganyo tanku jiwa tak jageti aduh mesem sebet madu noras ronto tak kadek lalu oyo pekaannya tak dalam pekaan lah nak boten kula matenke nuwun sewu si Gosrek niku delujur. Pancen pengendang iki rada budhet. Aku dalem terusane nggih sripat-sriput. Katon luwes. Padene rawani. katon bunga wanita bi sari
ngedokke sithik Pak Camat wangel. Mesake panjenengane kedokke sithik kan sithik Kang Slamet. Mas Blonta. Iki seneng-senenge Oke, Pak Camat. jeneng lengko Yai nyanyi, Romo Pak. lak kenceng Pak, mesake. Mboten wong mangan niku ditelaske, nggih. Nggih. Blonta kesenengan Pak Camat nyanyi, iki krawitane sing paling larang. Mung 5 yuta iki. 5 juta, Pak. 5 yuta. iki. Tanggapane 5 juta ning telung bengi. Mula pengendange rada. Ya, kedok sithik, Kang. Nino. Mik. Romone dari awal ki rada lomba ngono ya. Saumpamane kaya iki mau Pak Camat nuwun sewu ora keplayon. Iya, lah Pak Gosrek le ngendangi kaya maling. Yo santai mawon. Nggih matur sakdal. Kelas pengrawit lho dia. Nggih. Heeh, wis tahu. Oh, panjenengan iki ya Lurah Yoga mbiyen iki lho. 5 Oh, yuta. santai mawon Pak pun ngoten. Kok nipis. Lah nika sing mboten dopeni nika. Budiah, Pak Camat empun lho. Pak Camat empun lho niki wau. Lah. Nggih. Matur sembah suwun. Mliginipun dumateng Bapak Camat kanthi menika wekdal samptaipun kula kuduraken dumateng kadang kula Pambiyawara. Matur nuwun. Nggih, matur sanget dumateng ngarsanipun Bapak Camat ingkang sampun paring panglipur dumateng para tamu sedaya. Nuwun sewu dumateng para tamu wekdal sumenika kasigeg kasuwun malih saperlu nglanjutaken acara ingkang salajengipun nggih sarasehan. Kasuwun para kadang nyaptaken papan panggenanipun. Wonten ing acara sarasehan menika. Ning nuwun sewu dumateng Bapak Camat ampun kondur riyin mangke sak bibaripun menika Jatilaras badhe ngantos tabuh 3. Kersane cucuk kalian ingkang nyewa pakaian iki, Pak. Untuk 5 yuta. Papan panggenanipun para panitia monggo. Kalian wonten ing acara sarasehan dumateng para pangrawit kasuwun ngrahapi pasukatan rumiyin mangke dipun lanjut saksampunipun acara kula tutup ngoten. Yo sami dahar rumiyin wondene sarasehan menika narasumberipun saking Ibu Neli Yulpa SKM MSI dosen saking Universitas Veteran kaping kalih Bapak Riz Winarto seniman saking Kecamatan Bergas kaping 3 Nanda aktivis lingkungan hidup. Wontene ingkang dados moderator